ngugemi dawuh sadyan abot nanging dipepadhan ngelingi titah ing jagang owahing manembah kanthi ikhlas tanpa pamrih muga dadi tentraming suksma. Ngugemi dawuh sadyan abot nanging dipepadhan ngelingi titah ing jagang owahing manembah kanthi ikhlas tanpa pamrih muga dadi tentraming suksma. Paripurna ing kersa pinaringan berkahing Gusti slemet donya slemet akhirat.